Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nalika urip dhewean saben dina tansah dadi omongan gonku mikir karuan aku kepengin golek sisian mantep rasane ati ana wanita ngomong sanggup ngopeni janjine gelem tak rapi hatiku seneng setya nglakoni wes suwe kumpul dhewe hati ayu ora nguciwakne untuk yo dipikirne tanah omah uga ditukone apa iki wis pinesti kena coba sing ra bisa nyimpani ketung rasane ati urip iki sak termo nglakoni itah mono sing diugem aku capek ati yo arep kepiye maneh tak omongan gitu karo kanyatan kabar wis kurang pernah hati Gusti sing paling pasti amin tumanggung nalika urip dhewean saben dina tansah dadi omongan gonku mikir karuan aku kepengin golek sisian wis mantep rasane ati ana wanita ngomong sanggup ngopeni janjine gelem tak rapi hatiku seneng setya nglakoni wes suwe kumpul dhewe hati ayu ora nguciwakne wong tuwa yo dipikirne tanah omah uga ditukokne apa iki wis dinasti kena coba sing ra bisa nyimpangi ketung rasane ati urip iki
sak termo nglakoni. Nalika urip dhewean saben dina tansah dadi omongan, nggonku mikir karuan, aku kepengin golek sisian. Wes mantep rasane ngabdi, ono wanita ngomong sanggup ngopeni, janjine karep tak rapi, hatiku seneng setya nglakoni. Wes suwe kumpul dheweke, hati ayu ora ngujuwane, wong tuwa yo dipikirke, tanah omah uga ditukokne. Apa iki wis pinesti, kena coba sing ra bisa nyimpangi, ketuwung rasane ngati, urip iki sak termo nglakoni. Wes suwe kumpul dheweke, hati ayu ora ngujiwakne, wong tuwa yo dipikirne, tanah omah uga ditukokne. Apa iki wis pinesti, kena coba sing ra bisa nyimpangi, ketuwung rasane ngati, urip iki sak termo nglakoni. Matur sembah nuwun. Sami-sami.